Malaikat, piye tugasmu? Swarga wis rapi, sampun Gusti Allah. Apa kowe ora krungu swara tangise bocah? Goleki, Pak. Ketemu. Dihadapke karo Gusti Allah. Lho, le cah bagus dalem Gusti Allah. Kowe wis tak unggahke swarga. Swarga ki wis maneka wernana apa-apa ana. Kok kowe jek nangis? Ana apa? Nggih Gusti Allah. Pancen swarga niku endah. Swarga niku ngremenaken. Ning kula mboten nyaman. Napa? Karena kedua orang tua saya tidak menemani saya. Lah pakmu mbokmu nanti krungu kabar bapak ibu kula sakniki teng neraka. Kok iso? Lah kula nggih ben pas mondok bayarane telat terus. Lah iki mbokmu teko apa ora? Teko. Sing ngendi wonge? Manggone mburi. Oh, sing miring kae. Oh lah bener kerudung miringi utel le. Akhirnya ngapunten Ibu. Iki kelingan apem terus. Lajeng napa Gusti Allah? Le, kowe rasa khawatir. Mbokmu pakmu sing nang neraka angkatan. Kayak ono syafaat kelawan bacaan lan hafalan Quranmu sing ben mbok sinau nang pondok pesantren Nurul Ali. Angkatan wong tuamu loro. Angkatlah kedua orang tuamu yang harusnya masuk neraka menjadi masuk surga gara-gara syafaat Quranmu. Masuk. Maka kedua orang tuanya dihadapkan di hadapan Allah nangis. Iki bener anakmu nggih Gusti Allah. Pak niki putra nggih Gusti Allah niku anak kula. Riyen mondok teng pondok pesantren Nurul Ali. Lah kok dene kok nganti anakmu nang swarga kok kowe keloron kok ning neraka. Mboke rada ngeyel nggih. Gur kon bayare kakean cangkem. Halo. Ya wis ra apa-apa. Kowe munggah swarga saiki mergo syafaate anakmu sing pinter maca. Allah keluarkan 2 baju berwarna hijau. Lecah bagus. Hadiahkan untuk ayah dan ibumu. Sebagai bentuk penghormatanmu kepada ayah dan ibumu atas hafalan Quran. Tidak cukup ibu, tidak cukup itu dong. Allah keluarkan 2 mahkota. Sematkan di atas kepala kedua orang tuamu sebagai pembeda di antara penduduk surga yang lain bahwa orang tuamu punya anak penghafal Quran. Masuk? Lecah bagus, saiki kowe ngaji yo. Apa nggih ben sing mbok sinau nang pondok pesantren Nurul Ali? Onekno ucapno Gusti Allah ngrungokke wong tuamu dadi seksine. Masuk. Begitu mulianya Bapak Ibu. Anak-anak kita yang hafal Quran kelak melantunkan ayat-ayat Quran di hadapan Allah, disaksikan langsung oleh Allah. Kedua orang tuanya dihadapkan. Betapa bangganya kita jadi orang. Masuk. Malam jemuah ahli kubur dibuka kelawang nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya do ra gelem ngirimi para ahli kubur do tangisan brebes. Di saat pintu-pintu kubur dibuka oleh Allah Ta'ala, mereka diberikan kesempatan untuk menunggu datangnya doa dari anak-anaknya lewat bacaan Quran. Tetapi tidak ada satupun anaknya yang mau mendoakan kedua orang tuanya karena sibuk dengan urusan pekerjaan mereka masing-masing. Nangis wong tuwa, mbokmu ning kene rekoso. Pakmu ning kene rekoso. Lejajan trondolo tenanku. Warisan tak keke kowe kabeh. Sawah papa tak keke kowe kabeh. Aku krungu kabar malah bodol iki saiki gandeng rondo etan kono. Keloro-loro. Wong tuwa keloro-loro.
seandainya kita tidak punya anak yang pinter baca Quran, tidak punya anak yang bisa baca Quran, neng kono kesengsara ketulo-tulo, neng kono getun ra iso dibaleni. Dong ora? Cetha ora? Wes monggo wis pokoke sekolah pondok pesantren, madrasah sok ben arep dadi apa, sing penting santri ku arep dadi apa wae siap. Dan ingat Ibu, sekarang di universitas manapun setiap pendaftaran mahasiswa baru ada kuota untuk penghafal Quran. Di kepolisian, tentara, di instansi apapun mesti ada dibuka kuota untuk anak yang hafal Quran. Karena yakin mereka, nah maca Quran iso, apalagi hafal, ini otaknya terjaga. Ki kok do meneng kabeh ki. Aku kok malah koyo bingung dhewe. Masuk. Cedok. Oke. Nek jarum cendak neng rolas, jarum dawa neng rolas niku nek mriki jam 10 nggih. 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 Berarti memang anu le, secang karo Solo ki beda. Nek kono ki jam 10 kan cendak neng 10, dawa neng rolas ya. Kene ora kok. Dadi cendak rolas, dawane neng rolas ki jam 10. Wih jam apa? Masuk. Ini tak kayak tambah sidik 5 menit. Lah nek sak jam tambahane iki garek panitiane piye wong? Kene iki nari panitiane wani apa ora kok. Kok tibake tak tekanke jam 1 jam 2 tibake. Lah nek susu cijine tengah kene.